anak apa cie apa dikit nah apa dia apa dikitku apa ciko apa tikut kut kut apa teye nendo anak teye apa titetena apa tia apa titeteku apa tito apa tikut kut kut apa teye saiki jajal karo ngadeg gerakmu ngono ki piye aku penasaran aku ro ning TikTok tok ora trimo aku ben gerak apa cek ya itu kan dilo ya kan sing seneng ora penonton bapakmu hiburane ya kuwi ngono Anana pate apa titetena apa dia apa titeteku apa tito apa tikut kut kut apa taye anak apa Wah iso boyokku malah pedhot ngono Beli buah harus yang halal. Alhamdulillah wayangan malam ini tidak batal. Alhamdulillah. sik ngancing cangkeme ra iso mingkem wis jan nyambut gawe angel ya mancing nih diangkrek Namamu siapa? Nama saya Niken Salindri. Kamu seorang dalang ya? Bukan. Aku bukan seorang dalang. Kenapa? Kamu jangan suka sama dalang. Kalau suka sama dalang itu nanti kamu malah hatimu hancur lebur berkeping-keping. Cari yang lain. Pengusaha sukses. Atau saudagar kaya atau direktur perusahaan yang besar seperti itu, minim dokter yang baik sendiri, yang pintar sendiri itu adalah dokter hewan. Kok bisa? Iya, kalau dokter mata pasti pasiennya ditanya kenapa matanya sakit sudah berapa hari. Kalau dokter dalam memeriksa perut, kenapa perutnya sudah sakit berapa hari, kok bisa sakit kenapa. Tapi kalau dokter hewan nggak ditanya langsung cubles blus. Ya memang nggak ada ceritanya hewan bisa ngomong, goblok kamu. Apa dari itu? Aku cinta sama kamu. Hah? Aku cinta sama kamu. Aku juga cinta. Tahu artinya mencintai? Tahu lah. Artinya mencintai apa? Mencintai adalah tidak hanya kita tidak mensakiti orang yang kita cintai, namun bagaimana keikhlasan hati kita menerima rasa sakit yang diberikan oleh orang yang kita cintai. Kamu pintar sekali.
Ki apa? Tak cilik urung sunat aneh-aneh ora. Pokoke elu ndelok ayang. Delok wayang nang endi? Neng ngarepe Hotel Merkur. Ngopo kok apal karo hotel? Apal mergo kowe senengamu ya check-in karo wong wedok liya ning hotel. Labimu jo aneh-aneh ngono kuwi ora tau aku. Ning hotel ora tau aku, biasane golek ngirit ning kos-kosan. Kucluk ora. Dalam rangka apa? Hah? Dalam rangka apa? Tasakuran utawa peresmian grand opening Hotel Merkur. Sisan gawe ya kuwi syukuran pelantikan Bapak Wali Kota Madiun Bapak Maidi sehingga Madiun semakin mendunia. Cocok kuwi. Cocok. Ora cocok. Lho ora cocok. Kudune hajate dhewe-dhewe. Merkur nanggak wayang dhewe, Pak Maidi ya wayangan dhewe. Setuju? Setuju? Setuju wae karo ndeloke dhewe. Ayo melu pake, ayo melu pake, ayo melu pake, ayo melu pake. Ya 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 ya. Ya. Nangis sinden kabeh nangis. Jik lu. Apa-apaan itu? Kalau disuruh nangis kok pasti semangat. Karena sinden-sinden tahu setelah ini adalah puasa, semua sinden gak ada yang tanggapan alias merongos bersama. Apa-apa ini? Apa-apa ini? Apa-apa ini? Apa-apa ini? Apa-apa ini? Apa ini? Kamu apa tidak tahu tentang kesehatan? Susu itu neng motor apik. Itu 4 sehat 5 sempurna te ora apik karepmu piye? Oh, susu ki rape ning mata, mergo apike ning dodo.
cici aku. Oleh-oleh mbiyen ngedol awake ning Gudi karo guyangan ngono kuwi. Padha karo sinden angger disenengi lurah kok gelem tek-tekane ngono kuwi. Nek lek disenengi dalange gelem calone swarga. Maju dong. Setane wis metu Awas hati-hati padha nganti kegawa godane setan Setane wis metu awas hati-hati padha nganti kegawa godane setan Kanca-kanca mumpung udane wis terang ayo ngestokake dawuhe bose kon budal cok ayo do budal wis sesasi raneng dindi lho ayo do budal neng Hotel Merkur karo didongakake dene dongane neng Jakarta dinane jemuah PT sukses jaya semakin berkah barokah ke Bali numpak sepur Bapak Harsono Ibu Eli sehat dan panjang umur ubur-ubur ikan lele Hotel Merkur selalu jaya le Anak rantan nggawa cengkeh muga-muga sing nonton rezekine akeh Anak rantan mlaku panas-panas sing nonton muga-muga utange ndang lunas mangan bolu jerone ireng sinden 8 meteng bareng ayo budal ya
Ayo budang ngestakake dawuh to. Saanane peri wedok guyu kabeh 1 2 3. Saanane peri wedok guyu bareng Cilulu. Saiki sing guyu mung siji peri sing cedhek karo dalange. Cilulu. Kuwi peri apa wedhus? Pang dundung pang. Pang dundung pang. Pang dundung pang. Pang dundung pang. Dundung pang. Pang dundung pang. Pang dundung pang. Satu awas hati-hati. Padha kate dak. Satu awas hati-hati. Padha kate kekowo godane setan. Setane wis satu awas hati-hati. Coba dengan kekowo godane setan tan. Dadada. Acing. Ayo para penonton, lehmu nonton wayang kok nganti bar tak dongake tambah akeh rezekimu. Ning bar limbukan trik mule tak dongakne ndang rabi neh bojomu. Ayo melu pae, ayo melu pae, ayo melu pae, ayo melu pae, Ayo melu pae. Ayo melu pae. yo. Pak, Bapak, Apa? aku elu Pak.